Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya dengan saya, YouTuber desa, YouTuber kampung, dengan rasa adanya ingin terus berusaha untuk menghibur panjenengan semua, gitu. Dan di video kali ini saya akan mengajak panjenengan semua untuk malam selikuran. Malam selikuran nih tandane apa ya? Rioyo itu kurang 10 harian ya teman-teman. Jadi kalau di desa itu selalu diperingati ya. Dan cara memperingatinya gini, kita bawa apa ya, ambeng. Di sini coba campur-campur, enak sambal gorengnya, enak mie, enak doke, wes pokoknya norno, oke? Kita langsung OTW ndek musola, oke? Timbangannya kudanan kok, loh. Nah, oke, kita langsung OTW iki bareng-bareng wong-wong ya teman-teman. Pak Jarno karo adikku ya, iki ndek mburi ana Pak Puh Bet. Budal iki mau mari udan dhuwur ini teman-teman. Jadi di sini iki pohon-pohon malah kita uwij-wiju ya. Istimewane nang desa di sini iki ijek akeh wit-witan. Iki panjangan-panjangan semua sudah pada mudik apa belum nih? Wah, ini hari raya tinggal menunggu hari. Kagem panjenengan yang tidak bisa mudik, saya ucapkan mohon maaf lahir dan batin, dan juga jangan lupa dukungannya dengan cara like, comment, share, dan juga subscribe agar peparing Gusti bisa terus berkembang dan lebih semangat untuk membuat konten. Lah menggo payung piye to, Mang? Lah menggo payung iki lho piye maksude kuwi? Ya. Oke teman-teman, kita berangkat bareng-bareng ya. Iki ndek mburi ya nek Pak Puh Bet. Ayo Pak Teh. Yo. Kita saling panggil teman-teman ya, saling sapa, tangkat. Terang gue payung. Nek kula opo? Nek kula opo? Iya. Lagi payung ini wong anu apa? Ngetek kok. Tapi aduh. Pemene di meja ngono nggih lungguhan seneng. Lagi ya. Oke ya, kita OTW ke musola. Ya kira-kira jaraknya ya kalau 500 meter lebih ya teman-teman. Nah nggih, lebih apa nggih 500? Musola jarak kurang lebih 500 meter. Lah nggih. Iki kaya mendunge campur matahari rada ndelik, tapi sinare nek kuning-kuninge campur gunungnya rada biru sareng kok ini. Gunung Kelut ya teman-teman. Yuk. Sik benakne tripod sik apa? Nah. Selanjutnya. Bagi bodoh kayak nggih makan wedhuse wong-wong iki. Pak Sugito, ini Pak Sugito ya. Apa ya nek wong mesti nganu padha golek andungan apa? Ora. Cukup golek sekitar 3 jam tang dino. Tas ngopeni pinten Mas niki? Cilik-cilik. Wow, sak tel enteng ya. Wow, cilik-cilik aja. Anak-anak kan ora kira akeh. Nggih. Peh lek sing kuwatan lek babon Bu. Ya, babon anak-anak. Nggih, babon anak-anake peh ning pakan jan super. Oke lor, lha ayo budal malah 200 weh. Lho teman-teman. Iki wit sing berbahaya lek di salah gunakne ya iki. Cubung apa ngene iki ya? Ya iki lek sing pengen mabuk-mabuk iki iso nek kene. Dirisi digodhog karo ndok kene kira-kira iso nganu, 3 dina turu ning kali. Mlumah ning nganu no watu nang rumasane kaya ning kasur. Lagi. Kok apik ya? Kayak ngene lho. Cuacane kaya pas mendukung iki, Mang.
Oh yang ini weh. Untung ngeplak imu. Lang ya. Weh, cuacanya jan jos iki teman-teman. Anu rada mendung tapi ya enek duduke titik. Enek cahaya matahari ini barang. Weh. Yo Kis. Enek tahune ora kakmu? Oh iya wis engko tak ijolane kok. Oke, ya ada bareng-bareng ya teman-teman enggak ada. Nang mburi kae wakeh. Kae ndek kono kae. Loh, ngendi? Wis kono pokoke. Arahe lali. Mburi kae jek wakeh. Aku wae bareng-bareng. Oke, kita sudah hampir sampai ya. Di depan situ sudah musola. Nggak kerasa ya puasa kita sudah melewati selama berapa hari? 20 harian. Ya, kita sudah sampai teman-teman ini. Bawah situ musolane ya. Oke, ini hati-hati. Lo unyu mati. Jalannya ngelomot gitu teman-teman. Ini butuh kalem-kalem plus juga hati-hati. Sretbok tahunnya murat marit mine korat karet bar. Alhamdulillah kita sudah sampai di musola. Kayak nanti ki sandal iki menae. Pasang nanti jo. Iki. Kayak nanti pasang iki. Kene. Kene. Ini. Kita masuk. Amet Pak, ya tong nggih. Oh, liwat kasete Amet. Oh, kecik le. Nah. Oke, golek posisi sing ternyaman. Kene nyaman, Dik. Ya kayak lekas teko kabeh ya. Kanca-kancane lekas teko datang teko. Buka isih. Wah, iki tonggole ndi? Tonggole ning galang. Nang kene kok takon tonggole sedia. Segawan sing bener. Iki nang kene karo ngenteni kanca-kancane ya. Ale cek, iki cek separuh sing teko. Kok ada cek. Terus mlompok didukane diambil nih kayak dijol-jolne apa nih mau ambil mau ya mari ngono terus tes balik terus engko ge buka ya cek tekan sitok ya ya mohon maaf ya beberapa hari ini nggak bisa upload video karena Facebook suwi pol nggak iso vlog dan cuaca juga nggak mendukung banget ya. Kawan, pasangan jatuh di jalan jangkep itu buat dinten. Itu lagi kalau sedang mapak tanggal bulan Ramadan tanggal 7 kalau sana daerah dinten. Setua kia salat tambahin pangestu para siswa utawi para dherek dasan sabang ngabukteni para nabi para wali para pandhita lan para moho kana dipun ngabukteni sodakung rahasia dhateng para desa dinten dinten setua kia salat tambahin pangestu para siswa utawi para dherek dasan sabang ngabukteni bumi sing dipun saha sabane sedherek jaler esti anak sedaya kang dipun ngabukteni sedaya manggih rahayu ujung ayu pemanggihipun pados pangupura dinten setuwake asal tambahing pangestu para siswa utawi para dherek. Lasan sabana kesana danang danang bisa dipun sakniki danang kang betul bejo kang saha danang kang manggon banjar pekanipun para dherek kang dipun ngabukteni para dherek pinanun semayu gampang kasat pados sandang para dinten setuwake asal tambahing pangestu para siswa utawi para dherek.
Ditum-tum. Kayak warisan. Ya. Mas Bungki gitu. Mas BM. Gini Pak Gito imang ya. Pun Pak Gito, monggo. Amin. Yo, keri ngene. Iya, iki dioper-oper lawe harus gone mari ngono terus kayak jus pulang kayak buka. Iya to Mas BS, kayak buka ya. Ya. Mas BS. Jadi piye jeneng BS wae. Wes, tak pernah karo pernah ya. Oke ya lor, mungkin sekian dulu video kali ini, disambung lagi di konten-konten selanjutnya ya. Dan terima kasih Kagem Panjenengan yang sudah menyempatkan waktu untuk menonton video-video saya ya. Doa terbaik Kagem Panjenengan. Ya, sahabat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.